Yuk. Mau pengen terus montang mantri tanpa turu hatiku kasih amarga eling bubar sumantri mutiara telenge banjir kuning aduh makene rumangsaku teko karo Hea tak awemu tansah ngecek Yuk. sing teko jebul Yo. dan mau pengen terus montang mati tanpa turu hatiku tansah klisikan amarga eling bubar sumantri mutiara teteke banjir kuning aduh makene rumangsaku teko karo lila-lili tak awemu tansah ngecek sing teko jebul siku Nggih, ngatur nuwun. Halo, Mbak Mimin, Mbak Apri. halo juga Mbak Limbu Mak Cangi. Halo Mbak Limbu. Aduh, pripun kabare Mbak Ayu? Sekalian. Iku panjenengan dalasan para panda menringgit ing dalu menika sehat Nggih. walafiat. Wah, jan sehat nggih. Kalau awang sampun nggaring-gar penggalih kula survei lokasi wonten ing Bogor Endi? sakiwa tengenipun. Oh nggih. Piye sing Mana tempat untuk membuka lapak ngono lho, Pri. Oh, lapak apa? lapak apa? Pangkalan. Kok tergantung Pangkalan. asumsimu to. Pangkalan gas kan ya iso. Oh iya. Ingatan Pak Upami, hari Nggih. kedua direken kanca-kanca Dalam Muda Kabupaten Klaten. Nggih. Nah, Ayo mesem so, semangat. Nggih. isih do bergas-bergas kok, Le. Awan mau tak tunggu ning ngate aku ra turu blas lho. Weh. Berarti berkahi siang wau. Mboten tega kok Wah. anak-anak do kiprahe kridane kok ngeteko wong tua karo turu ngantek ngorok niku Oh. mboten tekan atine kok. Apa mergo daya pangaribawamu ya ngono kuwi, Le. Ya iso wae dongane ibu mali gini menika ra. Ya ngerti Ibu. to. Oh iya, mau kan nunggoni gendreh. Wah, iya. Aku ki sumingkir saka kene iki bareng Pak Brimob ki munggah panggung terus aku yo Oh. dikiri to. Lah apa? Engko Wah. aku dikersake. Oh. Dikersake dampingi ning panggung ngono lho Woi. jenenge. Mriko Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Mriko ugi matur nuwun para kadang dalang ing Jabotabek nggih berkahi. Sih. Khususan menika Pak kula cilik nggih menika Pak Anom Suloyo kondangipun teng mriki. Nah, menika Mas Yanto, menika dalemipun saking Kijon. Oh, Ah, nggih. Wah, jan. Iya. Hijrah teng mriki. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi Nggih. Brijang saged nyambut damel sesarengan ngono ya, Le. Ah, Ini iya. lho, Cos, sok nek kowe do payu laris, kalau mongso koncone nek ra payu ki, koncone sing rapi iku nusul memberikan semangat, support lah. Support. Ora kok aku ra dikon nek wong seni ki biasa, apa Ah. waktune longgar. Serawung niku penting, Mbak. Nggih. Nah, wong urip
wong urip niku serawung niku diutamakan nggih ta? Nggih. Ibaratnya nek koyo aku ngandani kae lho, Pri. Pripun? Hampir sama nek sinden kae rak siji swara, Ya. nomor loro penampilan meliputi pakaian, make up lan sak pitur attitude. Terus sing nomor 3 ya kudu entengan. Nah. Uga Sugeng rawuhipun Mbah Parno. Wah, matur nuwun berkahi. Ya. Saka Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Pak Parno niku saking tresnane kalian para kadang dalang muda to. Tepuk tangan kagem Pak Parno. Matur nuwun lho kaya ngono co panyengkuyunge panjenengane. Ah iya. Jan. Neng Jos. tunggani ten Jakarta ya ora negake. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Kasekecakaken Mbah Parno. Hah, jan. Neng kuwi ngaturi Mbah Parno meneh ya wis pekewuh to, Pri. Lah ngapa? Lah apa bengi wis diparingi kok saiki arep ngaturi meneh ya Oh, sapa iya. ngono ya, sapa ngono ra ketang kok. Lah ya. Ora apa-apa ning ya ora kudu ngono kan ya ora apa-apa to, Le. Ora kudu ning minggah panggung mboten napa-napa nggih. Oh nggih. Ah. Mboten kedah tapi wajib. Tur dasaripun ngeten, Mbak. Pripun? Wayangan menika mboten mung rong dina. Ternyata tanggal 26 menika nggih wayangan IPWS Ikatan Penggemar Wayang Sejabotabek ingkang asta ya kuwi Raka Mas Yakut Jeder. Yakut jeder saking Ngapak Matur Banyumas. nuwun nggih. Wah, jan. Mas. Nggih. Nggih, monggo Menika badhe atur panglipur Nggih. menapa. dipun tenggani para-para menika. Sing rada alus Pri kita enggak poro-poro kok Pri. Nggih. Apa kowe arep nembang apa? Mau Manut wis latihan to mau ning pondokan wis. Latihan apa? Wah, latihan pun rengeng-rengeng nika kok. Wis. Aku kok kudu metu iki pokoke. Lah iya. Oh. Pertama perkara kok geradakan seragenan tekan jam 3 esuk ora apa-apa ning rak ya aluse kudu kecanda. Ya. Mau Bu Yanti sampun, engko ndak ndarani aku kalah karo Bu Yanti kae. Tanda kono no. Kok terus dipasrahke aku. Ya bawa-bawa ngono ya. Monggo. Lan menika nyun sewu nyelani rumiyin Nggih. menika wonten awala. Dipun waos. Wah, ngerti ra, Mbak? Sakjeke selama 2 tahun lagi iki aku mayang layang maca layang ning panggung ya. Iya. Biasane mung WA. Iya. Nggih, menika dipun waos rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nggih, sugeng dalu Ki Dalang, kula Pak Asmo Hadi Prayitno saking komunitas Jeder Mania tawi KJM Jakarta. Nggih, nderek nyengkuyung. Pindah nyuwun langgam lagu pepiling. Iya. Katur sepindah para rawuh sedaya kaping kalih para kadang-kadang komunitas Pandemen Ringgit Purwa. Angka 3 kula katur nggih menika ugi katur para Pandemen Ringgit Purwa ingkang sami mirsani kanthi live streaming. Nggih, matur nuwun. Wah, Si. jan matur nuwun menika ugi Oh, tasih. paringi bebingah, Mbak. Menika wah maringi arta. Jan. Nggih, matur nuwun para kadang-kadang KJM menika maringi tindih 100.000. Wah, matur nuwun Sundul Laris. Wonten mriki ugi wonten nawala Mas Nggih. Angik. Pripun? Sugeng dalu Pak Dalang derek wungon. Nggih. Salam sehat, salam budaya, wayang tumbuh, wayang tangguh. Ya, amin. Saking KPWS Komunitas Penggemar Wayang Sejabotabek. Ya. Nyuwun lelagon eling-eling Banyumasan. Wah, Ingkang kepareng nyekar Mbak Sinta Triningsih. oh, Sampun wonten. Menika paling bebingas Nggih. 300.000. Oh, nggih. Sembahyang. wah, tenan to lho, 100.000 sesuk mulih kok kene nggo nyoto bareng-bareng. Iya. Iya. Menika ngaturaken eling-eling anu rumiyin nggih, pepeling riyen nggih. Apa pilih? Nggih.
Biasane Mbak Mimin yen bawa pepeling iki apik. Nggih ta? Nggih niku. Nah, petingane iki pepeling. Pokoke dandang gula. Nggih, heeh. Lah jan. Monggo. Pun Mas. Wartaya. Jan. Iki lelagon sing ngemu surasa sing nggon agama. Dadi ora Iya. entuk gugujekan. Iya. Menika anggitanipun Ki Haji Anom Ki Haji Anom Surata. Lah, kala wau Mbak Apri, Mbak Mimin, penyerahan wayang menika Mars Pepadi Klaten anggitanipun Dr. Sukesno Gadukan. Nggih, manis renggo. Engko diunekke nek ora apa-apa. Ha iya. Monggo lagu pepiling, monggo. Niki mboten diwaoni lho. Boten. Aman. Rukun Islam. Nah, lagi sak rukun Islam. Alah Gusti. Wah, tepuk tangan, Cok. Sembah nuwun, Pak. Menika saking komunitas KPWS ugi. Sembah nuwun berkah, Cok, ditampani, Cok. Tampani, Ayo. Cok. Mbak Apri, kuwi lagi rukun. Sing Lagi rukun. Harukun. Iya, monggo. Kang lima puniki Jan. katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke Suaramu ki kok malah kaya kiwelut ya, Lek. Wah, Jan. Wah, sikus. ya apa momodo Sing rupa ya ora gampang. apa-apa wong kulino kumpul to. Wah, sing gampang niku jane suarane ya apik lho, Mbak. Nah, nggih. Mung lepeke wuh. Pacaran ping telu ra dadi terus konangan aku. Jan ya, mangga. Rukun lima puniku ngapa to pri kok disamplek iki wong jenenge Kok bawa kok lewal-wil kene iki jane ana wong cekelan bendakke gelungan terus ngene ana wong bawa util-util jarine lah nek aku ngene iki ra ya ora Lah apa-apa jare iki bawane ngemu surasa kok udil-udil kene mbok liyane. sing berontak kene kok Sing berontak. Iki mbok sahadate kanggo Oh iki ajarane Pak Siti. Metu sidake. nek girong karo calon dalang monggo siji aku nek gelem wayangan ya suara kukung ning ya Wah, men Jan. tumbuh generasi penerus to Wah, ya Masa iya. dagelan mimin suara apik mimin ayu mimin Umuk. dalang mimin umuk mimin Ah, Dapuan buta dapuan buta ya ora mimin maling. iya. Ayo. Ning Mbak Apri, Nggih. aku anu mangkat ge iki lho, lagi iki lho, enek wong bingung. Pripun? Bingung iki ora nang ndi ning toilet. Sinten? Lah Mbak Mimin kuwi lho, iki arep neng pria apa wanita? aku ya tekan Ayo neng ndi, Dik? Ayo, aku yo ngono ta. kula tesih kagem kostum kakungku tak tengin kakung mawon kok tindiki bocah-bocah Ayo. Bareng buka lawang neng jero welut. Lah. Iya. kang Oh, alah. angka loro solas Tak kira mau ki swara ciduk ceblok. Lah, ngapa to? Mbak kowe ro Mas Peluk ning anu tak adus bareng to. Lagi to. Lah kok antri kok melontak. ya antri kok pri dene kangka lho ketok kok nyeliring ning kok iso pas ngono ya Waduh ijo. ijo kok
kaya kepleset iki sop ora lali dalane. Sang kok. Sangseng. Sangseng. Kang angka loro salat. Tangane. Kang telu. Nggih. Menika kula aturaken Mas Dirman MC Pepadi wau sonten. Wah, matur nuwun. Nggih. Ramadan nindakno poso. Pirang dina kas? Kurang 3 dina kas. Kapat yakat ping 5 ibadah haji. Wis kaya ki Tantut Sutanto ya Pris. Wah. Calon maratuaku lho kae. Alah, Kose iki digenahke lho. Ayo, sing mayangmu mbuki ki beda sing nyiptake lagu Sotya. Jojo lagu kae nggo kowe no. Weh. Ingkang jedor menika ingkang nyiptakaken lagu Sotya. Nggih, Sotya. Nggih. Sing kidungku. Nah, kanggo inces. Kose Mbak Apri, kuwi gosip kuwi apa tenan to kuwi? Nggih, jane. Jenengan karo Weda iki tenan to? Tenan iku jane. Wah, dadi nek nang Malang barang kae ya sakbis karo kowe no. Ya iya no, wong aku sowan nang dhek calon maratuwa kok. Wah. Ning wis tau ngicipi carane wong tuku kuwi wis ngicipi daharan ngono. Ya doko. Ya piak. Monggo. Nggih, mbok menawi lagu Sotya mengke ngagem gamelan saged mboten rencang-rencang. Saged. Oh nggih. Saged. Nggih dipun aturaken wong kuwi lagune diciptake nggo aku kok. Oke. Nggih. Oh, lagu Sotya diungelke saweran langsung 1 juta. Wah, siap. Wah, matur nuwun. Nah. Tapi nyuwun penciptanipun kasuwun jumeneng sekedar. Ya ora apa-apa demi kanca-kanca lho. Berarti ora apa-apa, wani yen aku. Apresiasi lho. Ngene kersane sami pirsa iki penciptane iki ngono. Beda. Dalang muda. Beda. Nggo tuku prada. Ayo jumeneng sekedap Mas. Iya, piyaine sing pundi? Nah, ya. Alah ya manise. Alah. Ya engko dianurono. Nggih. Rukun Islam sampurna. Iya. Loro to, Pak? Lah. Ora apa Sang Dwija. Tailek. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun. Dipun waos sekalian nggih Mak Cangi. Nggih. Saking Bapak Slamet Sugito saking Puluhwatu Karang Nongko Klaten. Wah, Pak Gito, matur nuwun. Wah, apa kayung yen karo pasuryanku ya. Nyuwun lagu Sesideman paring bebingah kagem kanca-kanca dalang muda 100.000 matur nuwun berkah nggih. Nggih. Semangat kathah ingkang tresna mengapresiasi karya panjenengan. Menika WMC Wayang Mania Community uga nggih menika nyuwun tembang Sriuning Mustika Tuban ditayuke kalian Podang Kuning. Matur nuwun maringi bebingah 150 sah cunduk laris. Naturnya sang bendahara nang. Ayo bendarane sapa iki? Nggih. Nika kula ugi aturaken pepeling katur Raka Mas Nur Gampang. Nah iya. Nah. Mau Mas Gampang wis glenik. Monggo pepeling. Pepeling ja. Monggo. Ah menika le Jaipong menika. Wah, ketua, wakil ketua niku. Iya. Ya. Monggo Mas Tunjung.
Ya. Monggo kula aturaken komunitas Jeder Mania. Ya. Yo. Wis pancene tansah dielingke. Wis pancene padha nindakake. Adan wis kumandhang wayahe sembahyang. Tetapi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi cagake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah. Luwih sampurna yen berjamaah. Sholat saya tinggal doa tidak mungkar. Amrin lati sajangkepe prayogane ditambah sholat sunahe. Aja sembana iku perintah agama. Kelingana pendonya mong sedela sabaran tawakan pasrah sing Sekali lagi, Cok. yen kepengin Yo. besok munggah suwarga. Ya.
nuwun. Wah. Sampun Pepeling pun diaturaken. Setunggal. Nggih. Mbak Apri, Mbak Mimin. Salam. Kurang afdol karo beliau Ki Mulyono dan Pak Brimob belum naik ke panggung. Nah, pripun cocok nggih? Nah, monggo. Ya, monggo Mataram ki, Cok. Mataram monggo Pak Brimob kali Pak Mul. Kalian Pak Mul. Monggo. Para ingkang kapiji. Mas Brimob tak aturi kesempatan milih sing endi, ternyata sing dipilih Sing sepo. Ngerti nek pranaan apik, Pri. Ngono Ya nek munggah. rupaku ora ayu ning wadah bayine iki apik lho. Dari kan. reden kok. Kadang ana wong ayu Reden. anake reget ya. Apa reden kok. Wong Nek jodoh ki awan mau sumingkir saiki nyatane ya ketemu ning panggung ya. Arep munggah ning panggunge kok ya dadak nyenggol-nyenggol perabote Mbak Mimin ki lho senengane. setahun gak iki mimin mana ping 3 kok. Nek kaya kucing malah. Pak mbok mang bedil sakniki mawon. Ang bedel-udele. Ya lho, sing nyekel kendangnya langsung nggawa wilahan saron. Apa? Wah, iki Sabelo kalian panjenengan ngoten Oh. kae. Nggih. Nggih. Menika pentas ketiga ya. Nggih. Mas Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Tadi malam teman-teman dalang muda 9 orang. Iya. Tadi siang berapa orang? 6. 6 orang. Nggih. Ini tadi Pak Kondang pamit karena ada keperluan, tidak bisa nunggu, tapi tetap monitor. Iya. Nah, tetapi yang di luar dugaan saya justru tadi siang Pak Kondang monitor adik-adik. Wah, aku ya di luar dugaan. Mas Anang oleh goro-goro janoelok. Jos. Ya ngelam lho. Iya. Dan Kula niku wau rak king anu mlebet pondokan rak lakune petetang-peteteng. Iya, iya. lagi artinya penjenengan dari tadi malam, tadi siang mendapatkan apresiasi yang bagus dari Pak Kondang dan bapak-bapak serta penggemar wayang kulit dari seluruh penjuru Matur dunia. nuwun. Baik yang perform di depan sebagai dalang maupun support yang support iringan kerawitan. Bola-bali Pak Brimob aku benar-benar merasa bangga terhadap adik-adik. Umurnya sekian neng tabuhan opo wae luar biasa kan Pak Brimob ya. Seperti itu. Lajeng malam ini juga dalang yang tampil single ya sendirian Ki Jalutomo Pandoyo ternyata juga keren banget. Wah, tepuk tangan nih Ki Jalu. Sak gaduk-gaduking, Mas. Nggih. Lajeng kala wau ingkang kula aturaken untuk lagu Sotya Nggih. saweran saking Pak Teguh Cokronegoro 1 juta sudah ditransfer ke rekeningnya Mas Kunto. Wah, nggih matur nuwun, matur nuwun. Nggih diklumpukke Nggih.
anu terus tinggu Wayangan. wayangan Ramadan jadi nggih ngaten Mbak Cange Nggih. lajeng menapa ingkang kagem sangu dan menapa ingkang kagem bensin, akomodasi dan lain sebagainya dari Pak Kondang dari MTUI tadi sudah dititipkan ke saya, nanti saya aturkan ke Pak Hari Tanoyo atau Mas Musa atau Mas Wisnu. Mboten usah repot-repot, Mas. Nggih pun nek ngoten ya wis nek ngono ya tak peke dhewe. Wah. Iya. Nggih, Mas Mul. Nggih. Kula makili para kadang seniman muda Klaten wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Ah nggih. Namung kados kaya ngeten. Ha nggih. Kula awan wau mboten saged nenggani adik-adik. Nggih. Lah tindak pundi? Di anu aku sabetan dhewe. Wow. Sabetan. Mula kok. Sabetan ngene. Ha iya. Mboten nggih. Lajeng menika ugi dalu menika tetep dipun berkahi panjenenganipun Pak Yoga Mandira, panjenenganipun Pak Suparno Widodo Makmur, ugi kala wau Mas Dirjo. Oh nggih. Pak Kiai menika sumitran kula wiwit rumiyin. Oh ngaten. Nalika kula tasih wonten Jakarta. Nggih, ugi kanca-kanca Gulang Jaya. Nggih. Terus setunggal malih Mas Mbak Cange. Nggih. Benjing-enjing ning iki ya urung rezekiku karo rezekimu ya apri mimi. Besok pagi jam 6.30 penjenengan dan adik-adik sekalian dijamu untuk sarapan bersama dengan Bapak Pembina Komunitas Pelestari Budaya Nusantara yang juga beliau adalah Bapak Gubernur DKI Pak Anies Baswedan. Tepuk tangan cow. Wah, suatu kehormatan. Wah, para kadang dalang muda. Aku apa keri? Apri kali mimpi lu kula sesuk. Oh, teng pundi? Pun kebaca tuku tiket arep kleruto tiket anu jam 6 kok kleruto iki apa? Jam 6.45 Iya. sudah terbang dari Soekarno-Hatta. Terus pancen urung rezekiku karo rezekimu. Nggih. Mbok pilih wonten part kedua nggih, mangke udah makan pagi nipun nggih. Itu jenenge ngono ki wong rezeki karo wahyu mudah-mudahan match juga karena jadwal beliau kan juga sangat padat. Wahyu elek oleh. Menika anu kanca-kanca dalang muda insyaallah besok pagi sarapan bareng Pak Gubernur DKI Pak Anies Baswedan. Nggih, matur nuwun tepuk tangan para kadang. Dan suatu kehormatan. Nggih, Pak Brimob monggo bareng dawuh. Kok kendelan wae Pak Brimob iki jajan Mbak Mimini tak. Lah niki kan bagiane dereng pas kula. Oh, ngaten. Nggih, ingkang baken sepindah malih kula ngaturaken gunging panuwun kagem kanca-kanca dalang muda Klaten. Artinya pada malam hari ini dan malam kemarin ini adalah menjadi salah satu barometer untuk pepadi-pepadi yang lain. Terima kasih Mas Mulyono. Dan ini jujur mawon konco-konco seniman Jakarta sami rawuh ya mong pamrih ngangsu kawruh saking panjenengan sedaya. Pokoknya sukses selalu kagem panjenengan. Dalam wau sampun matur dengan Ketua Komunitas Pelestari Seni Budaya Nusantara. Ini nanti mangke Mas dijadwalkan di Klaten untuk pentas dalang-dalang muda ini. Matur nuwun tepuk tangan co. Pentas lagi, pentas lagi. Muda. Sip. Dados menika kangge cambuk kita sedaya sebagai seniman pokoknya tetap semangat dalam kondisi situasi apapun. Nggih. Jan. Napa melih dalu niki wah jan sing ngasta Mas Jalui jan ketok. Waduh. Kaya piye ya. Semeleh nggih Mas. Berbobot. Nggih. Yang jelas berbobot.
panjenengane Pak Tomo Suwargi. Nggih. Mrica kecut sak uni-uni, Pak. Nggih. Mboten Mas, pun Kados top ngaten. niki kangge suri tauladan kathah dalang-dalang saking dalang-dalang saking luar kota napa saking etan Nggih. menawi ngasta wonten Jakarta menika kangge tolak ukur kadang-kadang dalang ingkang lenggah wonten Jakarta Mas. Wah nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wah, Pancen penataanipun ngaten Mas Brimob, dados kala wau dalu dalang-dalang muda yang bisa dibilang agak senior. Kalau wau siang dalang-dalang muda yang agak junior. Ya. Nah, menika dalang setengah muda yang sudah temoto Mas Ya. Jalum nika setengah muda. Kula dalang remampu, Pak. Mondo-mondo. Monto-monto. Ning anu Mas, nyuwun sewu. Nggih. Mboten kok mbedake. Nggih. Sak rombongan iku kula gemari ming Mas Anang Dik. Woi, Wah, tepuk tangan, Cok. Jan, wah, jan. Pasana ingkang pundi to? Lah ngadeg berdiri. sik, ngadeg. Sik, ayo ngadeg. Moh ngadeg. Ayo ngadeg. Wah, jan. Kudu kendel ora isinan. Dalang kira pareng isinan. Nggih. Iki kok njukuk wedang mesti terus megah iki kok. Lah nggih to Mas Jalu, nyuwun Nggih. sewu panjenengan pirsa piyambak kala wau siang. Gandengan, Pak. Gandengan. Nah, Nah, gandengan. Spontanitasipun Ya. sae. Gini. Tok rene ya. Rene sik. Kene didhawuhi. Nah, enak. wis kaya Anang karo Asanti to nek ngene. Anang sama astagfirullah. Iya. Luar biasa. Ini to pokoknya. Mas Anang lah. Nah, rak yo ngono. Ya. Kok terus ngupil ki piye? Ganteng ini halala Mas Anang. Iya. Mboten estu. Spontanitasipun sae. Spontanitas kalau panjenengan pirsa to Nggih, kalau wau siang dalang iku anggere gelem jak pimpongan luar Nggih. biasa. Nggih. Kula TikTokipun nderek gegetotipun memuji. sae Nggih. kalau wau siang sih. Ndongakne angger dalang nyuwun sewu bedan ngeten iki mengke bakale maju luar biasa. 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan akan menjadi dalang tenar dan laris. Amin. Pak Brimob, Nggih. nuwun sewu. Kula sing rada keloro-loro sebagai masne. Lah kenging napa niku Mas Eli? Awan wau sing ngonekke model kaya garangan wae sinten? Aku dhewe. Oh, kowe dhewe to? Oh ya wis. Pasti do nesu aku. Pun to nek dalang muda, dalang nom itu dari usia dini sudah mau miara jenggot. Niku dalang semenep Kok sik sampeyan semeleh ki, pokoke. Mas Anan wis rabi apa urung? Dereng. Oh, dereng. Iya, toh. Berarti ya isih nom tenan nek ngono. Nggih. Kula nggih dereng lho Mas Anang. Ora takon. Lho ngoten iku lho, TikTok ngoten iku lho. Dadi ngoten iku dadi lah. Mbak Apri memberi pancingan pengen langsung Salah satu dimakan. contoh. Nggih. Nggih. Cola simpen. Mbak Apri memberikan pancingan umpan dan langsung Welut. doyan lah. Apa sih? Der. Upama aku bojomu ngono Mas. Nggih. Upama jenengan tresno karo aku ngono jenengan gelem nuruti apa karepku? Gelem apa ora? Tergantung niku. Ya sing jenenge bojo gemati ki ya kudu gelem ta ya. Gelem lek goleke nggo sapa? Tergantung. Kok tergantung piye? Trekok gantung to. Lah, pilih ter apa gantung? Kok malah Upama bojomu sing wis rasa dikapak-kapak kaya aku ngono ki piye, Mas? Anu kula kaleke teng kali. Ya. Ini Nggih. sangat luar biasa Mas buat Oke. penjenengan Mas Anang dan terima kasih. Wah, sombong esok. Sombong. Oh, Mas Wes, Anang pengen linggo, bawa Wis linggo kono aku tak sombong. Oh, wong jarene pengen bawa kok. Nggih Mas menika kula kinten cekap Nggih. nggih tasih kathah piyayi-piyayi pepunden ingkang sami rawuh. Nggih. Pokoke dereng genep arpa ndek dalu sampun Pak Parno nek mboten diaturi tindak panggung nyekar kurang Yah. marem nek kula. Betul. Nggih, Lah toh. monggo menawi Pak Parno mriku kalian Mas Mul biasanipun ingkang ngaturi. Karena Kula namung ngamping-ngampingi. Dah nggih. Nggih. Monggo
kok ngaturi kok mbah beliau belum punya cucu. Ya mula putune ngono. Ya Mbak Apri niki enten titipan saking Ketua Komunitas Pelestari Seni Matur Budaya. sembah nuwun. Matur Pak nuwun. Yoga. Amanah wis tak sampai ya. Bu Dewi. Wah, matur Bu Dewi. nuwun. Wis tombok nyawer. Sembah nuwun. Monggo. Monggo, Pak. Wah, jan. Ye. Monggo Bapak. Jumeneng to, Pak? Jumeneng mawon. Nggih. Oh, nggih. Menika yektosipun Mbak Jange, Nggih. Pak Parno itu masih sayah dan tadi masih super sibuk karena pas WA-an sama saya itu posisi beliau masih di daerah Pasar Senen, Pak Nggih. Nggih. Namun lajeng Pak Teguh Cokro telepon saya, ini Pak Parno tetap mau rawuh, saya juga akan hadir. Tepuk tangan para kadang. Matur nuwun, matur nuwun. Monggo kula aturi paring dawuh Bapak. Nggih. Dipun dawuh nyekar menawa nggih. Wayanganipun kalau aku nyimak saking margi mau mboten Pak? Wiwit Mboten sempet niki, Pak. mboten sempat wiwit saking ngajeng. Wah, jan bergas Mas Jalu dalu menika. Wah, ampun anu. Niki wae enten sing nyuwun anu nggih, sesideman nggih. Oh, Nggih, nggih. leres. Kula Nggih. bawane mawon nggih. Nggih. Wah, jan. Monggo. Wiwitane handerek sang peke Tepuk tangan, Cok. priya bagus kang olah budaya Nano. marak menyang kutha Kowe kok ngajari. Cengkok aja. Mirip suarane Mas Anang. Wah. Kita Pak Brimob ki rak ngefan karo Mas Anang tenan kok. Ah, sombong. Wis engko kok juga wedang wis wegah engko paling. Mboten niki estu kula pujekke muga-muga Mas Anang kuwi semenep suarane apik, becik, alus kados panjenengane Pak Suparno. Amin. Miturut potongane wis jebles. Ah iya. Angkat antara terus kayung yun selendang kuning Oh, kang saking wukir ya. swara kurang pramono ning wasis angungrum angungrum marang bendara ya sulestya ijar ngincangake halis terus tresno sasi teman Sembah nuwun Mbah Parno. Sembah nuwun.
Sembah nuwun Pak Mul. Kula mandhap nggih. Nggih, matur nuwun. Kula bilih kepareng tasih wonten Pak Teguh kalian Pak Yoga. Wah, nggih. Sukses nggih Mas Dalu. Amin, matur nuwun. Berkahipun kula suwun. Sotyanipun mangke dereng nggih. Nggih, bibar menika. Pokoke wayangane bar jam 4 utawa setengah 5 ora apa-apa. Siap. Aman kok. Siap, Dek. Nggih. Malah. Luwih becik patenana timbang pepisahan Mediakan Celestia Rewangi Samudana marang kula warga Kerwamya Praputra Liwatin sanging alismu kaduga angkandang rasane ngatiku senadyan wis lingsir yoswa aku isih mampu ngladeni solatku monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anjrimpung cimorakaku kok kurang kehormatan mamperung rubuh ngarepinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke maksa isine kowe apa senadyan sesidaman Yo. Yo. luwih becik Asik. timbang pepisahan Mediakan Celestia tak rewangi samudana marang kula warga Kerwamya Praputra liwat Yo. sanging alismu kaduga angkandang rasane hatiku nadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solatku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anjrimpung jiwa raga kok urang kehormatan mamprung rubuh
Nuwun Sang Dwija. Rada ketrikel sithik nduk cara wong mlaku. Lho sebabe napa? Lagi sok kestrikel, sok kesandung wong mlaku, wong nyanyi ngoten. Wah, nggih. Sok kelelegen napa? Ketrikel. Iya. Menika mau pamundutan Sotya saking Pak Teguh. Nggih. Ugi tasih Eling-eling banyu Mas. Lenggah Pak Teguh, Pak Yoga. Pak Yoga, Pak Teguh diaturi minggah Nggih, panggung. monggo Pak Teguh. Kairingan menika pekaremanipun Bapak Haji Kondang Sutrisno, perahu layar. Oh, nggih. Kairingan perahu layar, beliau berdua diaturi minggah panggung. Spesial ugi kagem Bu Kondang Nggih. perahu layar nggih. Perahu layar nggih. Oh, Perahu layar. Kondang. Monggo para kadang dalang muda. Monggo Bapak Teguh, Pak Yoga. Mbak Sinta, monggo. Yoga Pak Teguh. Wilujeng dalu. Iya. Wilujeng dalu Mas Sobiung. Mas Jalu Pandowo. Nah, Mas Jalu Tomo Pandowo. Oh, Mas Jalu Tomo Nggih. Pandowo. Matur nuwun berkahipun kersa rawuh. Sembah nuwun Pak Teguh, Pak Yoga ingkang selalu setia mendampingi adik-adik saking dalang muda Kabupaten Klaten. Matur sembah nuwun menika. Inggih menika sarehning kawula menika kepatah nderekaken ketua 3 Bupati panjenenganipun Bapak Teguh. Mila katuran Bapak Teguh paring pangandikan kula tak mendel Mas. Bujange nggih monggo. Matur nggih matur nuwun Pak Yoga Begawan napa Ketua Komunitas Pelestari Budaya. Sehat Pak Yoga nggih? Pangestunipun Nggih wau pun pamitan sanjane ajeng teng Solo sanjane. Oh, siase melampah mengkenjing kok. Nggih dados ajeng noprak napa ajeng wayang beliau? Noprak nggih. nggih. Nggih Mas Jalu kalih rencang-rencang napa dalang muda Bupati Pusat bangga punya anak muda yang hebat kreatif. Tepuk tangan buat Klaten. Dan ini harapan besar Bupati tidak hanya Kabupaten Klaten, nanti harus diikuti dengan kabupaten lain. Jadi harapan terbesar pengurus Bupati daerah juga harus senantiasa menginformasikan, menyampaikan bahwa ternyata di daerah itu masih banyak anak-anak muda hebat. Dan tanpa pembinaan, tanpa arahan dari kita senior, saya yakin mereka kurang terapresiasi dengan baik. Gitu gitu. Tolong tadi yang menciptakan lagu apa tadi? Sotya tadi. Ya. Coba bisa interaksi. Gitu. Ini kan salah satu anak muda yang hebat ini. Inspirasinya dari mana? Mas juga, Mas Wida. Ayo. Mencarami ya. Duduk. Ding slendro. Oke. Monggo Mas Wida. Proto. Asmane Druwendra Wedata. Napa artine napa niku? Druwendra Niku menawi saking sanjange Bapak menika Druwendra niku Mustika Banyusegara. Mustika Banyusegara. Nggih. Pripun kok punya apa namanya? Wangsit atau inspirasi bisa menciptakan lagu Sotya niku napa artine niku? Sotya niku
Berlian. Berlian nggih. Jadi kita semua tuh harus menjadi berlian bagi bangsa kita gitu ya. Luar biasa. Luar biasa. Sudah berapa Mbak follower? Pri luar biasa. Sudah Pak sampun Teguh follower? ini. Subscribe sudah berapa nih? Napa YouTube? YouTubernya. Gapero. 21.000 ya. Nembe segede nggih. Tapi memang tugas besar Bupati tidak hanya dunia wayang, tapi anak-anak muda kreativitas harus kita senantiasa kita kembangkan juga. Dulu orang tuanya pencipta lagu nopo dalang dulu? Pak Tantut Sutanto. Ki Tantut Oh, Sutanto. Ki Tantut Sutanto. Nggih, berarti nggih jenengan nggih kedah kados abahnya Ki Tantut. Nggih. Nggih. Jenengan saged bawa napa langsung Sotya? Mboten ya. Mboten ya. Kok mboten niku pripun niku? Umure pinten kok kagungan pacar dereng. Kagungan nek pacar iso. dereng niku. Niki lho, Pak. Mboten niku lho. Tur ngaten Pak Teguh nun sewu nyelani atur. Para kadang-kadang kaneman menika mempunyai bakat atau talenta yang lain kecuali mendalang. Menika sebagian besar saged ingkang nyungging. Nah, luar biasa. Mulas wayang niku jos-jos sakniki. Mulas wayang. Kados Mas Wisnu niku pulasane apik. Mas Wisnu pulasane apik tur ya payu Nggih, gitu. ning larang. Ning nun sewu bujange sing dipulas Mas Wisnu ringgit. Selain ringgit nonton. Wah, niku. Niku mewarnai rumah tangga orang barang. Mas kula wau dikirimi gambar nopo informasi nopo saking Pak Kondang Ki Dalang Jalu Tomo Pandowo. Iya. Tomo Pandoyo. Dulu katanya Mas iku sing panitia ning Klaten. Kita ora percaya nek sondalang awake lemu. Gitu. Ternyata malam ini luar biasa. Jos. Wah, matur nuwun. Terima kasih Mas Mas. Saya yang nggak ngerial loh bujange. Mboten nginten jebule Pak Teguh ki ya wasis ning guru panggung. Nek dadak dipeksa ngaten lho. Jane kula nggih saged bawa Pak Yoga. Gandeng konten senior kula Pak Deparno diwakilkan kalih beliau mawon bawa. Biasane ngoten. Ning sajae kurang afdol nggih. Nek mboten Pak Teguh nggih. Nggih kedahipun nyalirani piyambak ngaten nggih. Nek kula jujur kula nggih biasa bawa ning bawa raos. Bawa raos ning. Kersane Mas Winda. Menika Sotya dipun jeneng angel banget jenenge. Ha nggih. Sotya dipun ngalaken nggih, Pak. Nggih. Lagu Sotya. Menika mumpung penciptanya wonten dan kanca-kanca kerawitan sudah siap. Nggih. Mboten napa-napa mengke kula tak nglamar dados manajer ya Mas. Lagu yang diciptakan Mas selain Sotya jenengan kali nyanyi kali anu. Mas Wida yang diciptakan selain Sotya niku napa mawon? Kathah. Salah satunya Sotya 2 ada. Nggih. Sotya 2. Sumolayu. Kusumalayu. Terus Lintang Asmara kathah. Lintang Asmara yang itu sudah bisa dilihat di channel YouTube-ipun Gapero Channel. Kreatif, royalti. Tepuk tangan sekali lagi buat Mas Baru. Oh, Sotya badhe dipun nyanyikaken Mas Weda ki Mas Weda duet kali. Mas Weda. Nggih, monggo tak ngrungokke. Nggih, monggo para kadang seniman muda Klaten. Sotya. Sembah nuwun Pak Teguh. Matur nuwun bujange. Matur nuwun Bapak. Nggih, Pak Teguh matur nuwun. Sa
setiamu memanekmu joh nimas wong ayu banyuwunku muga nimas nora lali marang janji setiamu nanging kabeh kuwi muspra eling kalamun pupus sing tresna wis tak coba nglalekke sliramu nanging tak lali tak bisa lali. Tepuk tangan lagu Sotia, tepuk tangan para kadang dalang muda Klaten. Iya, wah jan. Hebat. Apik sing nyiptake ya sae. Aku lagi ngerti lho Le artine Druwendra ki ternyata apa mau mustikaning samudra. Mutiaran samudra. Aku terus dadi kaya pengen dadi putri duyunging. Wah, ya Allah. Jan. Aku nek pamane anu dadi kum-kumane wae ora apa-apa kok kuman. Nggih. Mbak Mimin. Nika pindah malih. Mbak Sinta. Eling-eling Banyumasan kula dereng dipun aturaken. Oh nggih, eling-eling Banyumasan. Lajeng podang kuning mangke mboten napa-napa mangke. Nggih. Soale wanci winates. Nggih. Mangke kesanipun parade. Mbak Sinta katuran jumeneng mboten apa. Oh nggih no. Kaya monggo wong ayu le. Lah iya. Monggo Ibu Sinta. Rasa diet karbo, diet karo aku joget ku ra ya. Diet karbone ya mlaku. Wong ya mlaku. Wong rek ra mangan sego kok sari mintek loro. Yo alah. Bu Yanti mangke kersa jumeneng apa mboten? Berkahi mawon. Lah matur nuwun lho Bu, pun nyengkuyung kanca-kanca dalang muda. Monggo. Sik, op. Oh alah, rungokke sik tunjuk. Tunjuk. Oh alah. Tunjuk meneh. Dalang muda sing isro ya wong siji niku. Ora lagune apa kok le langsung ngono ki ora piye. Jebule kok ya turun. Jane podang kuning. Wong eling-eling Banyumasan kok. Mbak Apri. Dalem. HP carry tak eling-eling ping 3 sakwene nang kene iki. HP ku nang ndi? HP ku nang ndi? Pengendang itu kabeh sok lalen gane angel. Iya. Jan. Monggo. Kapur makan bawa rumiyin menapa laju? Langsung mawon. Laju eling-eling Banyumas. Eling-eling Banyumasan. Mas Cokres. Ayo nak. Hoya hoya. Rekata hoya hoya. Sare wong Purbalingga. Kapan tua nanging ora kurang nikah.
Yo. Luar biasa. Dan Elok. Nah, Mbak Apri, dalam nek ninggalke kok ya maneman. Sekali lagi ora sing beksa mau mbok diaturi jumeneng mrene. Nah. oh semangatnya luar biasa. Ya, tak loh. kenal maka tak sayang ya. Monggo Pak. Nggih, iki podang kuning. Ya, Mbak Sinta pun lenggah sih. Digarap anu gumbiak. Monggo sing beksa wau. Nggih meleh Pak nggih. Monggo. Nggih. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Langsung lagu mawon nggih. Oh, langsung lagu ya. Nggih. Ayo tunjung nek saiki podang kuning tenan. Urung kok wis ndlong-ndlong. Monggo podang kuning WMC ya. Adede. Inces Loki. Mindola Loki. Kok dongengkak lo. Sinta Loki. Apa artinya malam minggu bagi orang yang Asik. tidak Boleh mampu beksa. Aduh, Monggo aduh, dekat sini Kakak. Matur sembah ke nuwun. pesta Yang tak podang kuning. beruang. Yo. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Yo, Mbak Sinta. Ora lelepan ndak sing ngene. Iya. Iya. Iya, iya. Inces goyang wong ayu. Iya iya. Mbak Sinta. Monggo kru Sanggar Cemara. Mas Kentung bergoyang. Matur nuwun Pak, monggo beksa Pak. Oke yo, oke yo, oke yo. Yo. Awan ning omah wis ora krasa. Lan anggolek sing tak sayang. Esok awan nganti Asik monggo, ngadap sana boleh. manen nganti liya kandangan. Yang tak sawang mencok ning apa gancangan tak rindu saka saringo dheweke kalih penat. Elo kae tak suwun kok aja ning agawe pikirku gombe seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakonnya goyang lagi Pak monggo Ora bakalan tiku Antutut asik keprana Ramanda Ramanda
hatiku sangsaya tetrem tak seranan ikan Dalang muda Klaten asik. Oke Mas. Matur nuwun Pak. esok awaning omah wis ora krasa Jatilan ya Pak. Yuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esok awan ganti bengi Eman yen ganti liya kang nyaman. Kleyan tak sawang becok lengapan. Kegancangan tak rindek sapa jaman. Icik-icike, ayo. Sarwi ngoceh dheweke kalih becok. tak suwun ya aja ning agawe pikirku rombeng tak sawang Yo. tambah hadise Iko bunga yen takon dadi dodone Matur nuwun para kadang BMC matur